tim Karsolat Ranting go kiri. Rating dulu bos. Oh ya lu karo Gusti Allah. Benti rezeki lancar. Ini bayar. Ya aku yang kayak ono ta ya. Ini bayar. Iki wong ki wong narsisme to wah. Lah napa to? Lah kok popo ning ngene ono nang. Lah wong ki sing gratis kok. Sarana. Kuwi entuk power bank entuk kuwi. Aku penarsis. Lah dikake gelem ora? Nah, ono isine apa ora? Nol. Tapi ana ono to yo. Ora, nol. Tapi kan lumayan. Saiki golek konoan yo larang. Angel kok. Ali ya. Lah iya. Temanimu kan sing pirang-pirang kan yang jual. Aku duwe pirang-pirang. Aku duwe pirang-pirang lah. Sing 0 ta? Ya sing 0 wae. Ora sing 100. Sing kabare ono kuwi. Iki yo biro-biro. Ha. Kan ana tulisane to, dip ke iso maca to, di. Maca maca jarak kae to. Tangke terus sun. Salah 3 tingkir. Ah, salah 3 suruh tingkir. Wah, coba ulang-ulang tempat, aku bingung. Kalau mau tulisannya suruh salah 3 tingkir.